Semangga papipiskiran wilujeng siang wilujeng miyarsakaken saha mendhangetaken pasugatan Gending Lalagon saking Karantan Tardi Laras Pak Desular wilujeng salalalala iya sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejentong hatiku sambungku mung wanci dalu ngrubet dosaremu kelawan garawamu Kang Mas Kang mratitisake murih lestarine kabeh pirantine tanono ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung mbayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dikapa gemati mendah boyo yen to sida urip kawan dika mesti bagya mulya jora lair putri Sulistya
Apa tenan sida dadi catalu tak kanthi dikopoken ati mendah boyo yen to sida urip kelawan dika mesti bagya mulya njur lair putri Sulestya kang bisa nyuwara dika kang weh srana ayo ya anak lanang dhewe anak wedok dhewe anak lanang tak sekolahke sok nek gedhe dadi pegawe tak kudange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya manggih rahayu tak kudange bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca pinter nulis tak tukokke oleh yen ra roti aku ya emoh Terus, Mas? tak tekokke ngaleh yen ra penyanyi aku ya emoh aduh sayang aduh sayang maju ya Mas ayo tembok ting celone jarene kapok kok njaluk meneh dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati tak kudange bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya slamet rahayu aduh sayang anakku sing tak gadang sok yen gede bisa berjuang tak kudange bocah bagus aja mung pijer besus sekolah bisa lulus yen tumindak mbok sing tulus ya ya nek ngono lagi tak alus ya Bangga ibu-ibu suka waris suka nggih ben semangat ngantuk ae Sekitaken Pak Di luar biasa Dino minggu se
srengenge ana kene aku Solo SMS rambalesi yen tak telepon HP-mu mbok pateni mangkel aku yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 alah ciwel janjine alayung alayung sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sing salah ya sapa janjane kowe nang endi gelagatmu sajak nyurigani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya luar biasa ayo ya alah owe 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 solo lo iya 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 dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak kowe ngajak tawang nganti lingsit srengenge ana kene aku tak SMS rambalesi yen tak telepon HP-mu mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel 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 alah ciwel iya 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 alah iyung iyung alah iyung sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko sing salah ya sapa mengke bibar niki ngaturi Bapak Lurah lho sing Nggih. saking kluwuh riyin nggih Kang Mas ya. janjane kowe nang endi gelagatmu sajak Ya. nyurigani atiku kowe kencan karo wanita liya ya ya
Mas Robi. Ya. Selele. Iya. Spesial kagem Mas Robi. Mas Gogot. Monggo. Serindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Pamit regarepmu. Duh wong bagus katresnanku. Ati susah mung kangen sliramu. Duh wong bagus katresnanku. Ora beda rasane atiku. Awak lungkrah ra bisa turu. Wewayanganmu ngreridu hatiku. Rino wengi tak anti-anti. Aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari yen sliramu ra bisa nambani. Hae. Aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ning sisihmu. Iya goyang Mas Robi. Oke spesial Mas Gogon, Mas Parmin, Mas Wibisono, ART Meko. Iya. Seminggu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong bagus katresnanku. Ati susah mung kangen sliramu. Duh wong bagus katresnanku. Ora beda rasane atiku. Awak lungkrah ra bisa turu. Wewayanganmu ngreridu hatiku. Rino wengi tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari yen sliramu ra bisa nambani. Aja semelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa
sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak sunerin lan wengi mugi-mugi Gusti ijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni Windonono tak enteni ing kudu ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae dilaras sadroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun lan wengi mugi-mugi Gusti ijabahi saka pananggono bali bisa kumpul kaya wingi uni Taunono windonono tak enteni ing kudu ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae aja lali pawelingku matur nuwun uga manung Mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu matur sembah jam sak sele
kasih Mas Yudi juga Pak Direjo. Kocok-kocok yang lagi request juga Pak De Parmin, Mas Gogon, juga Pak De Robi, semuanya.
Duh wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu turu wewayanganmu ngeridu hatiku ayo yo rino kita anti-anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Oh, para juragan kacang ya iso nyanyi to. Tak kira ora. Niki juragan kacang to, Bu? Oh, juragan kacang. Kuwi bosku loro kuwi, Mbak. Oh, tibake malah bose ora to. Aku yen ngkoni kacange kuwi wong loro kuwi. Aja seneng wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandi ana ning sisihmu iya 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 kowe lunga ora pamit aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu anti-anti hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani sumanding ana ning sisih